nek karo awakmu gak aktif, mbok nek karo liyane aktif aku. Aktif? Iya. Lah wong kok karo liyane wong awakmu enek setahun ponjol awakmu gak tau aktif kok saiki ngomong karo liyane aktif cangkemmu apa njok dicabut bak. Sabar Son, sabar. Lah wong kok kon sabar iku kok apa? Lah omonganmu gak gatelno ati. Gatel dikukur. Pompong aktif masih bojo kak ya kepingin. Aku wis berusaha nambakno, berusaha ngobati, njamoni. Bareng karo teko kadohan nek bojoku aktif kaya ya seneng aku. Nek karo awakmu lho aku gak aktif. Mbok nek karo liyane aktif terus. Lah iki buktine piye ayo? Apa? Iki. Oh, nyari kon bitor apa iki? Lho. Astok iki lho. Pepenan klambi. Apa kadek dikempit? Lah kacak kempit iki gelel lemak rusuk klambine tanpa guna nek ngumbah. Berarti rugi olehku ngomong aktif-aktif iku mang getun aku. Ya wis, gak gatekno raimu aku. Kate metu aku. Metu nandi? Lho, karo ta, lek aku katene outbound. Outbound ku apa? Karo aku kate outbound. Lah ya apa? Ote apa? Keluar, golek bon-bonan, golek utangan. Sadzubillah. Dadi outbound, metu golek utangan. Rasa pringisan. Outbound, metu golek utangan. Enak budal? Awas kon katik macem-macem. Ojo katik nang ndi. Ayo anyang-anyangen aku. Ora ngatekno bojoku. Sing penting aku tak ngepil gede aku.